kasuwun pinarak lenggah kanthi mardu martikaning penggalih soho ngedapi pasugatan ingkang sampun kauturaken dumateng kadang pramulati miwaing pramusaji minggahing para among tamu. Kasuwun kanthi pinarak lenggah kanthi mardu martikaning penggalih monggo sarengan kanthi sholawatan. Sasono dalasan sasono kawula aturaken nuwun. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Kalamun qalimul la yumalu sama'u tanasa amali wa fi'ali wa niyati li asafi mintu hidayhi wa nuru dalilu lil qalbi inna jahli wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Allah بسم الله الرحمن الرحيم